Setuju? Setuju. Nah, setuju aja kali ayo. Orang main urunan lo ngamut teh orang. Yes. Yang nganjung ya lo. Nah. Panas sudah ngaling-ngaling. Sampun siapa? Bismillah. Niki wontene ta sik, wonten nggih? Pak. Eneng kowe nanti jam 5 iki jatah ya, Kang. Nami ini pun sinten ya? Eyang sinten? Eyang Putri. Oh, Eyang Putri. Saya si Putri ini kan ya? Iya. Sopo kue? Kulo dalang Cahyo Kuntati ya. Ampun ten nggih. Cahyo Kuntati. Nggih. Api ora dalangan. Nun. Dalanganmu api apa ora? Kulo mboten saged ngarani sing ngertos niku sing mirsani niku. Masa kulo ngarani awak dhewe. Nggih, ya.
sok mlebet wonten sariranipun niken ten apa yang aku pengen pizza tak kono kok nih lagi iki prewangan nak mangan pizza. Aku pengen pizza mek boba. Mbok aja boba. Bubuk lho. Ngapunten ya, kula suwun panjenengan enggak jengkar saking aku pengen pizza karo boba kok kenyang kok. Teng mriki le pados niku teng pundi? Niki pun jam meh jam 1 niku sedaya pun tutup ngoten. Ya wis lek ngono aku ijol ana duwe tae. Tak tuku dhewe. Oh, la iki bae eyang ya moto duwiten to ya sampeyan. Ngono sak pinter, mesake pinter. Urae kene opo ora enak. Sing jenenge ses ndi ses? Loh, niku sponsor lho yang, niku sponsor. Perwatan, gitu. Niku pernah kakang kula niku om ses niku, gitu. Ngerasa akan pinter toh? Biasane pizza gane 1000, boba nih 50000. Lek di jumlah 200000. Oh, bae yang yo gemplung. 150 kok iso 200 lho. Urung tuku bise goblok. Iya ya cerah. Nyanyanya rasa nyuwun karo taksi rasa nyuwun karo anu Pak Kang. Iki aku dadi tenanan. Nggih, dadi parekmu ora parekmu. Nyanyanya rene celak karo Pak Dalang mriki ya, mriki. Dan mriki berangkang mriki. Ampunten nggih, yang ampun duka nggih yang nggih. Dan mriki jengkar nggih saking anggane pun. Nggih yang nggih. Insyaallah. Oh, yang berkerokan toh itu wabah-wabah ki ngono tato. Nggih. Kesake pinten tau? Kali atus. 200 kena 1 juta kena. Oh, nambah-nambah terus iki. 200 nggih. Nggo niki 200. Ikhlas ora? Ikhlas lah batin. Lek ra ikhlas 300 saya kok. Ikhlas nggih ikhlas. Lek ra ikhlas ora akeh. Nggo niki 200 toh. Iki 100. Mangitung riyen ya, yang niki pinten? 100. Nah, niki pinten? 100. 100 kali 100 pinten? 200. Lah iki 200 to. Tapi iki mau sak lembar. Iki mau sak lembar, butuh kurang lembar. Nah, pripun to? Niki pinten? Berarti 400. Kok bisa pripun? Butuh kurang lembar pokoknya. Nah, niki 200. Nggih. Nggih. Mangtampi. Nggih. Alhamdulillah, wis mari berarti lah jujur duwe. Pak, apa? Iki kula dititipi kalih Eyang. Dikengken numbasne pizza kalih boba. Oh. Lah, kamangka niku teng Kediri niku pizza niku 150, Pak. Nggih. Boba nih 50000. Diboleh karo Eyang mau. Nggih, diboleh kalih Eyang niku wau dikengken numbasne boba kalih pizza. Ya pancen. Mengke lek mboten, mengke lek mboten di pinangkani Pak, mungkin dadi Pak teng jenengan Pak. Saestu, Pak. Oh iya pancen eyangmu sambil gelak kok kuwi ora. No, ngene eyangmu. Niki kagem eyang Pak, saestu Pak. Oh, ya Allah Pak, matur suwun nggih Pak, nggih mugi-mugi panjenengan panjang umur. Sampun ngendi? Teng mriki Pak. Tas lepene kene. Pun kula saged nlempitne dhewe. Matur suwun nggih Pak nggih. Niki saestu ikhlas Pak. Lahir batin karo anakku karo kowe. Pak Cahyo niku lek pokoke lek enek bocah cilik niku blater. Jaman kowe ya disangoni kok ya. Ya ora mung cah cilik sing gedhe ya tak sangoni ya. Oh nggih, siap. Niki mungkin nggih disangoni lho Pak. Iki mungkin. Sopo? Sing niku. Anak-anak. Sangoni kabeh. Nggih. Lah aku sido mromas no aku. Kabeh kok nyangoni ora. Natia